Sumo mangambar aromara kuku sing dupaku melon kelon kadiku sumo lermik komembo Bathara duh yayi pepujan ingsun tega temen sira yayi apa dosaning pun kakang dene yayi ninggal aku datang kausa ingkang manjing wonten ing bukit Sanggar Pangarep nalika semanten Rekyana Patih Harya Sengkuni ngawe sangganing para Satakura pating darar pating ceret kaya mina katempuhing jala palugon lakuning lekas lupi tolini tengkidem om hello man Wadya samya sawega wasiyaga arsa anggelar baris kumpul majuru-juru kumlebet kang bandera tambur trompet gong beri munyoma ngungkung prawadya ngastina gelar pacak baris anak-anakku ngger bocah Satakurawa kula wonten timbalan ing adhawuh inggih kula wonten timbalan ing adhawuh Paman Sengkuni wonten timbalan ing adhawuh Pan wonten wigatos menapa dene Paman Rekyana Patih Harya Sengkuni ngawe sangganing para Satakurawa pose dina iki. Anak Prabu Duryudana paring dawuh marang kabeh nayaka-nayaka lan kawula negara ana ing Ngastina. Kinen ngrangket sing jenengane Bagong, syukur-syukur iso nemokake ning didununge Raden Sadewa sing wis gitik pasuryaning para Pandhawa. Dadi dina iki ngemban dawuhe sinuwun Prabu Duryudana ingkang nembe nampi piwulanging pendhita Sang Resi Kunjana Warsa. Sapa wae sing ndelikake Raden Sadewa kudu dipidana. Lan uga kae Bagong burung adoh anggone lumajar pacak baris
kayane ming arep ngawe para wong-wong desa, kayane ming arep ngawe wong-wong Karang Kadempel. Aja ngasi anak Sata Kurawa sinengguh prajurit para Wiratamtama, para Manggalayuda. Sing gamben-gamben iki kok ngasi kalah karo wujuding Punakawan sing aran Ki Lurah Bagong. Lho nggih. Kepareng paduka paman bidalipun para Sata Kurawa dinten menapa ora kitang sambung ngabarta lintang mangkata dina iki nggih kabeh. Yatrangening kalangkuana Klara Pandan montar Aduh, sulaya banget uripku iki. Petruk ki ning ndi, Gareng ki ning ndi kok malah ninggal uga karo aku. Aku mlebu ana ing Datulaya Negara Ngastina urung ngasi aku ngaturake apa sing dadi kersane bapakane. Mergo aku dikeki crita marang kabeh wong-wong sing dadi kanca-kancaku keplek remi, kanca-kancaku mendem lan sapanunggalane kuwi wong-wong Ngastina do omong karo aku, Bagong. Kae pendhita anyar ki arep mateni bapakmu Semar. Ya pancen. Semar ki wong kere, wong ra duwe paribasan. Apa ya? Wah, jan angel arep golek paribasane. Ning kae iki bapakku sapa wae sing bakal gawe cintrakaning bapakku Semar mesti bakal tak adepi. Ning wani ora ya? Maju dikeroyok krubut Sata Kurawa. Ora urunga aku engko ming dadi bandan. Ya nek ming bandan. Lebokke pakunjaran. Lah nek diperjaya Pidanapati ora malah cilaka aku. Ruwangsaku ki aku ngomong ki ora nganggo mikir e mau e. Nek ming karo pendhita sing jenengane Kunjana Warsa mau, alah ming tak kiwa. Lah ning iki ki dekengane pusat kok pusat apa jenenge? Dekengane Sata Kurawa ya dekengane pusat Ngastina ngono. Walah dalah ya tak tanggangi ya. Ware wantas. Aduh. Rawe rantas malang untung. David Bagas. Aduh. David Bagong. Tandang ngono. Tara
Wah, iki jelas, kelakuane iki ning ndi papan ning di paran sing jenenganing Patih Sengkuni iki sing marai dadi geger iki perkara padang dadi peteng perkara putih dadi ireng iki jenengan iki Bagong wis nglangkrak sak nduring tenggak aku ora nrimakake kae pendhita sing didomo-domo sing diajeni ning negara Ngastina lha kok ming teko ora tok ajeni iya aku lho niku ngajeni selagine wong nika nggih gelem ngajeni kalih kula lah sakniki kula badhe matur kok iso ana patembayan sapa sing iso mateni Semar kuwi sing bakal utawa aduh piye to mau ke ya narasine aku lali sapa sing iso mateni Semar ora nganggo sapa sing iso mateni Semar ding ya pokoke huru hara pagebluk yang terjadi di negara Ngastina karo negara Ngamarta kuwi kabeh saka yaine Semar lak ngono ta iya apa sing didhawuhke marang Sang Pujangga Sang Kinarya Wangsit ya kaya mengkono lah ora ana buktine lho lah kok sampean kok iso ngendika kaya mengkono wis saiki ngene wae kowe iso mlebu ning Karang Kadempel Waton iso waduh ki mati tenan ki Rano Petruk ning mburiku biasane ning mburiku ana Petruk Waton iso mateni utawa nglangkai bathange Petruk iki Petruk karo Gareng gek do mlebu do madang ya iki marganing patimu sak gendingmu tak kendhani dene ra urunga ming ngakon kancane Bagong kowe nglangkrak sak dhuring tenggak Bagong wis kadung waduh ayo lah wah ayo wah aduh waduh wah mati wah ya tegel tenan kowe karo aku ya mati tenan lah het lah het lah man matur suwun tenan kowe nulungi karo aku inggih Ki Lurah kadosi panjenengan nembe kawratan lan kewetan ora taune aku maju perang apa meneh kok mungsuh wong-wong Srepeg Solo oh inggih lah kersanipun aku tak njaluk kala-kala dicampur ngayogyan ya man inggih sampeyan sing maju perang man ning kok kok iso petuk aku ki ning ndi iki lelek film iki golek-golek mboten Kyai kawula kadhawuhan dumateng Ki Lurah Petruk Kantong Bolong lan Ki Lurah Nolo Gareng Anjam Pangilampah Paduka. Oh ngono. Inggih. Dadi mau Petruk ora gelem diduta kuwi
Aku mau ki wis anu wis kerah lho karo Petruk karo Gareng. Inggih. Aku sing diduta kon suwan ning negara Ngamarta kuwi utawa ning negara Ngastina kuwi kok aku dhewe ijen iki lho. Padahal Petruk karo Gareng kuwi lak luwih pinter wasis le matur to. Inggih. Oh, jebulane iki mlayu ning Kendali Sada. Inggih kalih kula wau beto gedang sak kembaran gedang raja dumateng rincang-rincang. Oh, ayo iya, engko tak goleke mburi omahku sing akeh nek ming gedang, Man. Inggih. Piye kabare dosamu kok? Nggih aman slamet. Lho, kok slamet? Nggih wonten pakunjaran. Ora metu-metu to? Inggih mboten. Wis dijogo terus kuwi kawake Candra Dimuka utawa kawake aduh kok Candra Dimuka to iki. Kawake nggon Kumbakarna kok Kumbakarna to iki. Gunung Sumawana. Ah, Gunung Sumawana ana ing anu kowe ning Kendali Sada Isis berarti Man. Isis pripun? Ayo. Karo gegeni to. Esuk tak ngejak kanca-kanca ya gorono nek ngono. Ha nggih. Dolanan kembang api ya, Man. Iya, nggih, nggih. Wah, jan matur suwun tenan iki aku mau diajar karo Kartomarma. Aku ki tak kira ki pinter gila jebulane ora, Man. Nggih, nggih. Pramila kula ingkang kajibah merantasi damel. Aja kok jenengan niku ngantos kok ngoten niku ngantos diantemi. Wong jenengan meriang, jenengan masuk angin mau tak goleke obat. Nah kok jenengan malah diantemi karo ngomong kula. Niki Gempong Mangliawan. Wih, kowe iso gelet to, Man? Saged. Ya wis kono tandangi ya, Man. Matur suwun. Maju menah, Wasdo mundur, colok pelayu tinggal langgang. Ridu mawur mangawur-awur rahan tengarane ngajure kong maguru kongso tetekaya butula war pangri ing turanggo dwaja lelayu layak wani ku mendel jebulane ana sing ndombani aku gumun karo kowe awit zaman critane mbah-mbahku ana ing lelakon Ramayana jaman semono kowe iso ngasorake Prabu Dasamuka keles kok
tekan jaman saiki dapurmu sing urip kowe man. Pangestu lan pandongamu Karto Marmo. Nek jane aku ki wis ket biyen njaluk lan matur ngarsaning para begawan, para resi, para minumuna supane iso utawa supayane iso goleki pituduh anggonku golek dalaning pati ananging parandene aku urung dikeparengake. Yen tak rasak-rasake jebul bener aku dinehi daya kemanten, aku dinehi daya kasekten guna kasantikan iki pancen gawe ngisas angkara murka ning jagat klebu jejonggolanmu lan kabeh sangjaning Satakura. Walah dalah wani nungkak Rama kowe ngembe marang wong-wong Kurawa kowe urung ngerti sejarahe. Aku luwih tuwa mestine aku luwih ngerti. Kowe bayi wingi sore dilangap-langap ngarsaning Anoman ya Senggana. Wah. Yen pancen mengkono, piye carane wong tantang-tantangan? Aku manut karo kowe. Kowe sing dibiti perkara iki marganing patimu. Liyane, ana liyane apa ora? Iki marganing patimu wis biasa. Walah dalah. Nek ora iso golek liyane anggur semang perang. Yo. Matno sastra jendramu teken adida kawijahan wae. Anoman, yo piye? Iso nglangkai kuwandaning Karto Marmo, aku mundur. Ora bakal ganggu gawe gendak sikara marang para punakawan. Yo. Yen pancen mengkono, yo. Tetep ngono kuwi meneh, iki marganing patimu meneh. Takon para yoga, yoga ki luwih pinter. Nek cara tantang-tantangan wis luwih paham. Yo. Tetep iki marganing patimu sak gendhingmu tak kendangi. Gembong mangliawan kundange. Munyuk tuwek.
Jandon kowe man. Unyuk isih urip. Ayo. Aduh. Wah. Aswatama kok mundur iki inggih mon. Karuming jejonggolaning Bagong kuwi kalah. Nek menawi ingkang majeng nika namung Bagong tartentu. Boten ngantos kalih menit kula sampun ungguling yuda kepara sekali pukul berantakan niku sumbar kula. Niku sumbar kula ngarsanipun panjenengan lan kula janji ngarsanipun panjenengan. Lah sabanjure kepiye? Apa dibotohi karo Petruk apa gareng? Boten. Ananging wonten botoh ingkang asmanipun Gembong Mangriawan Kundang Senopati Pancawati Doinguni. Anoman si kethek putih, sowan taman Sinta dijak mulih malah nembang. Mundur wae. Awon. Aku ya gumun ya kok isih urip lho Anoman iki. Kartomarma dawuh mundur kalah boten nek ning kalah jane. Angger jenengan tasih wantun pasang paling boten 10.000 meleh kula tasih wantun. Mangke nek kurang tak goleki ndukun kanca-kanca yoga. Kalah. Inggih. Mundur. Dursasana mau ning ndi ya? Ti durma ganti dawuh, Men. Pripun? Kon capeng napa pripun? Ora. Pripun? Dawuh pripun? Lungguh mburi. Nggih. Mau Senopati Sata Kurawa kuwi sing tak kon maju telu. Nggih, lajeng. Ning kok sing mundur gek loro.
golek-golek iki aku samaring ku nek ana apa-apa marang si Dursasana. inggih kepareng panjenengan ditileki. Pun ken nilai pripun? Wong gek Dursasana Kakang Dursasana sing paling gedhe dhewe wae ngantos dados bandaning Anoman apa melih kok kula. Ora ke kakangmu dhewe goleki. Ngaten. Yo. Mangkat dinten napa? Ha saiki golek ana. Nggih. Engkon goleki saiki. Yo. Wah. Awas. Wah, candak we. Wah. Diantem ra kena edian munyuk cilik kok ngono kok. Ayo, tokro kasudiranmu tekan Aji Jaya kawijayanmu. Oh, isane ming golek walah malah diilang. Ngandel ora saiki ne jenenge hendak sikara karo aku ha to. Ra urung dirangkus ya ora iso ubah, ra urung dirangkus ya menyerah ha to. Aku urung kalah, Bagong, aku urung kalah. Wis to, ngalah karo aku. Wong kowe iki senengane gawe gara-gara, wong Kurawa iki senengane gawe geger nek karo waduh. Man, Piye? suarane padha e. Kok suarane padha? Aku ketemu Bagong. Biasane niku nek dalang niku nek ketemu misalnya Kresna ketemu Karna itu Durma Gati ketemu Bagong niku angel e. Jelasake angel e ngomong. Kok angel ngomong kepiye tegese? Angel. Umpama Duryudana karo Werkudara ki nggih angel. Iya. Anjur, Kula tak mundur mawon. kowe iki perkarane goleki sing jenengane kakangmu Dursasana ora kok takon ngadepi Bagong. Ha nggih. Kenging anu dados bandan Dadi bandan. tak luari rasa samar itu. Ning ya kuwi ana pitukane ni. Apa? Ana pitukane. Aduh. Pitukane apa gekan kuwi? Ya paling ora ya kuwi njajake mayoran kanca sak panggung. Kanca sak panggung piye tegese? Ya kabeh wong Karang Kadempel kene. Kuwi lah dalah. Nek ora ya tak lebokke pakunjaran Karang Kadempel tak lebokke sapi teng. Oh, dian Bagong Bagong umpaan. Ayo. Ayo, gelem ora? Ya mengkono. Aku ngaku kalah, Bagong aku ngaku kalah di ngapura. Wis, luari aku kuwi diluari mesake man. Nggih, Yai. Halo bapu, hello bapu, hello bapu, hello bapu. Kowe kemlelet. Rasa kemlelet. Kowe iki lho tak ngapura ibarate nyawamu kuwi tak kei bonus. Sesuk njajal tenono kowe lak malah tak getot. Nggih. Yo, yen ngono aku saiki ngaku kalah. Ning watake satriya ora bakal aku kalah. Titenono ning tanggapan-tanggapan sakbare. Kadune. Wis kono bali kono. Yo.
Matur suwun ngaturaken gunging panuwun ya Man. Inggih Kyai. Sami-sami kula niku tasih kemutan labet lelabaten panjenenganipun. Kelurah Bagong, Kelurah Petruk kantong bolong dalasan Kelurah Gareng nalika kula kenging upas nalika wonten lampahan Anoman buta menika. Heeh. Kok isih kelingan Man? Nggih. Meh we kula badhe wuta cacat netra saumur urip ning panjenengan ingkang paring pitulungan lantaran panjenengan lan sedaya para punakawan Kyai. Mula dinten menika pejah gesang kula nderek panjenengan. Alah aja ngono kuwi. Awak dhewe iki padha-padha batur, Man. Nggih. Ya wis yen mengkono adhe nyawiji sowan ana ing Karang Kadempel. Matur karo bapakane yen kae bendara-bendarane adhe gek kena hipnosis. Apa? Hipnosis. Hipnosis tegese. Kae gek angel kandhanane wis ya mulih. Inggih monggo kula dherekaken. Kados pundi Penemban? Agunging pangapunten menawi sedaya para sata Kurawa. Ajeng matur napa? Angel golek kata-kata ya. Iki jam-jam yang ini kok rada ngadat iki aku. Nggih. Sedaya para sata Kurawa sami kendang kapracondang untal kaprapal awit saking kadegdayaning tilas Senopati ing negari Pancawati Penemban. Inggih. Menawi kula kepareng matur Penemban. Piyambak wangsul wonten ing negari Ngastina pun boten dipun pitados utawi sudah tidak mendapatkan kepercayaan. Pramila baya nggih teng mriki, mulya nggih teng mriki. Durna lan kuwi Sengkuni. Inggih wonten dawuh. Inggih kula wonten timbalaning dawuh. Kowe sak keloro aja duwe rasa mangu-mangu sak lebeting ati. Aja kowe wedi, aja kowe kuwatir. Ora jeneng Resi Punjana Warsa yen ora duwe mantrem aji sakti. Minggira ana ing sak pengkeranku. Nun inggih ngestaken dawuh. Nun inggih ngestaken dawuh. Sak
ucap kacarita nalika semanten Sang Resi Kunjana Warsa amatek aji ingkang winastan aji sungsang bawana bayane napa to werdine Sang Resi Kunjana Warsa Resi Pandhita kang wis mastani Kunjana Edan Warsa taun menika sung pralambang bilih Resi Kunjana Warsa gedados saking owah-owahaning jaman pramila sungsang bawana ndadosaken prahara wonten ing Karang Kadempelan sak kiwa tengene daya kemanten ingkang mijil saking asta kekalih meninggih Resi Kunjana Warsa dadosaken pedhut peteng lir kadya Karang Kadempel kados dene Ketaman Pageblug
kayon kati uping angin sumyak swaraning rengyan samirana mawur kelawan wiris lumrang gandaning puspita karengkuan udani ora sang dwijo ambrengeng lir swaraning madu pronto manungsum sarining kembang Sirbing Sang Hyang Arga gumantos ing dalu. Jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita nalika semanten amung mijiling Kilurah Nala Garing dalasan Kilurah Petruk Kantong Bolong. Nalika semanten kundur saking negari Kendali Sada mampir wonten ing Ngara Aramba Jumudul nalika semanten dereng nyumurupi menawi Kilurah Bagong ugi Sang Senggana nggih Anoman nembe kenging pageblug nalika semanten dumados prahara manjingipun Kilurah Nala Garing dalasan Kilurah Petruk manjing marti wonten manjing ratri wonten ing gara-gara Sukramangkara tumpamento tete somo kalopo bercito anggara rakotho Buddha Maesa Raspati mintuna
Dwi Tricatur Panca Sat Sapta Hasta Hastana Wadasa Ung hung Goro apa pertandane goro nalika semanten horeg bruli palampita manjingipun Kilurah Nala Gareng lan Kilurah Petruk kantong bolong madyaning Ngororo Amba Alon